warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kagem sedaya ingkang sameneika saged nderek salat isya berjamaah, saderek salat tarawih, mugi dipunlengkapi kalian salat witir. Mugi-mugi panjenengan sedaya anggenipun nglampahi niku wau saged dadosaken sebab panjenengan sedaya dipun paringi keselamatan dunya ngantos dumugi wonten akhirat. Lan salajengipun fadilah tarawih ingkang nomor 7. Wa bilailati sabiati lan ing dalem wengi kang kaping 7 bahkan nama atroka mongko kaya-kaya nemu sapa wong Musa ing Nabi Musa alaihi salam wa nasarahu lan nulungi sapa wong ala Fir'auna ngalahake ngatasé raja Fir'aun wa Hamana lan Patih Haman. Sinten kemawon ingkang saged nglampahi tarawih ingkang nomor 7 mongko ganjaranipun dipun siapaken dening Allah kados kaya-kaya menungso niku wau nemoni wonten ing zamane Nabi Musa. Kaya-kaya wong iku mang nemoni zamane Nabi Musa. Lah zamane Nabi Musa niku wau wong niku wau saged nulungi melok-melok berjuang ngrewangi Nabi Musa nggih menika ngalahake raja Fir'aun lan Patih Haman. Lah ingkang dipun paringaken kula lan panjenengan sedaya ingkang nderek salat tarawih ingkang malem 7 ingkang dipun contohaken kados nemoni Nabi Musa niku wau, termasuk menungso niku wau golongan-golongan tiyang ingkang bakal pikantuk keselamatan dunya lan wonten ing akhirat. Di samping niku kula lan panjenengan utawa umat Kanjeng Nabi Muhammad ingkang saged nderek salat tarawih malam tanggal 7 niku digolongaken kados tiyang ingkang sering nolong dhateng tiyang lintu. Sinten kemawon ingkang sering nolong dhateng tiyang lintu mongko bakal angsal pitulungan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tolong menolonglah dalam hal kebaikan, jangan tolong menolong dalam hal kejelekan. Alhamdulillah, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tergolong sebagai manungsa ingkang saling tolong menolong dalam hal kebaikan. Menawi amalan tolong menolong dalam hal kebaikan dibanding nih zaman riyin
kali sak menika niku tebih sanget. Lek jaman riyin niku biarpun jarang wonten tiyang ngaos, walaupun tiang-tiang masyarakat dereng ngertos niku amalan perbuatan tolong menolong dalam hal kebaikan niku diamali dilampahi, tapi sakniki sampun podo pinter-pinter akhirnya zaman sakniki pun adoh saking saling tolong menolong. Contohnya zaman biyen niku tiang damel griya niku ngantos finish ngantos mantun niku tangga teparo tasih ngrencangi, bahkan pun ngantos damel griya nandur brujul teng tegilan kemawon jaman niku tolong menolong. Sakniki mboten tiang gadah tiang napa niku ndamel griya ngrewangi nggih setengah hari. Kadang setengah hari niku mboten ngrewangi, namung dugi tok mantun sarapan wangsul. Terus malah dipuntingali saking tiang gadah hajat. Tiang gadah damel niku sakniki nggih beda kali riyin. Lek riyin ngantos injing niku tiang biodo niku tasih ngrencangi ngresiki nyapu-nyapu. Saiki jam 8 wis bersih tiangi, tapi sing nyapu ndak bersih. Lah ngoten nggih. Lah sakniki mangkane kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi tetep didadekne tiyang ingkang ahli tolong menolong, nggih menika ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tolong menolonglah dalam segi kebaikan, tolong menolonglah dalam segi ketakwaan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tergolong sebagai tiyang ingkang seneng nulung. Akhirnya insyaallah mugi-mugi kita sedaya angsal pitulung saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Katen akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.